Mati karepe kok iso. Ketoke musike sigrak. Sigrak. Ning atiku rada mangkel. Lah kok iso? Susah. Susah kenapa? Ora perkara ketoprak. Lah perkara apa? Ora perkara ranti dhuwit. Lah perkara apa? Indonesia kalah. Kok iso mikir bal-balan kok iso mikir ning kene kok iso. Lah piye? Sing ning kono ben ning kono. Wayah metu dagelan kurang 9 menit yang kalah 3-2 nek nasibe terus piye iki kok? Ya ben kok iso. Ora sida melok Piala Dunia. Ora sida ya ben. Kowe mari ora mudeng babalan kok. Aku terakhir ra mudeng. Mulane belajar olahraga ben awake sehat. Aku yo neng omah olahraga fitness barang dengan olahraga. Kegemaran masyarakat Indonesia iki zaman saiki sepak bola. Heeh. Kowe kudune belajar bermain sepak bola. Ngono ya? Iya no. Kowe ben ngerti jenenge iki bal-balan iki. Bal-balan iki wonge pira kowe tak takoki karo. Wonge 12. 12 matam ngono. Lah pira? Bal-balan nek wonge 12 mbok dhewe mbok jak ta apa? Lah pemain penggantinya rambu hitung. Pemain penggantinya ya akeh, mati sing ning jero lapangan iki lho. Neng jero lapangan 11. Nah, 11 musuh. Musuh 11. Nah, sing mimpin jenenge. Heh? Mimpin kok. Heh, Sing mimpin ya Hansip kok sok. Hansip matam. Lah sapa lah? Pemimpin bal-balan kok Hansip iki lho. Lah sapa? Aku ora roh lho, Nduk. Wasit. Wasit. Wasit bal-balan jumlahe ana pira? Ana siji. 3 goblok. Lho, siji. Siji ning tengah, kiwa tengen ana sing nggo klek. Lah aku ora roh dadi dudono ngono. Mulane belajar ben pinter. Ben gawe amamen ngetoprak ae. Wasit kok Papat ana papat diae. Iku gak wasit kuwi. Nek apa? wasit ya akeh ning diae ana. Ning sing bertugas iki 3. 3. Ya. Nek sing jaga gawang iki jenenge apa? Jenenge kiper. Kowe tau dadi kiper ta ora? Tau no. Bal-balan tau dadi kiper. Tau ndek cilik. Oh, pinter tenan. Kandhane kok. Delalah kok bal disaduk nengen mencelotem ning ndi? Menerote nengen. Pinter tenan. Mencolote yo nengen kok cah cilik kok iso. Malah bedhe-bedhen kok cah cilik. Lho, lah piye umpama bal disaduk nengen mencolotmu? Mencolote yo nengen, Nduk. Lah nek bal disaduk ngiwa? Mencolote ngiwa. Nek bal disaduk munggah? Ya mumbul. Lho, kowe Superman ta apa kok mumbul iku? Nek bal disaduk mumbul ya ora usah mencolot, dingkethok wis ngono. Ya gol kok iso. Lah gawange dhuwur kok. Berarti ngliwati. Oh, ngliwati. Bal nek tangan jenenge? Heh? Bal nek kena tangan jenenge? Offset. Offset aja goblok. Wah, bal kena tangan kok offset. Lah ya ora pelanggaran kok iso kok bedhek apa? Heh? Bal nek kena tangane jenenge kok offset iki oleh sekolah ning ndi? Kiper kok iso. Lho, kiper nyekel bal maksude iki bal. Ya. Pemain bal nek delalah kok disaduk kena tangane pemain iki jenenge pelanggaran apa? Pelanggaran. Ya pelanggaran kok iso. Bal-balan ya ora oleh demokke tangan ora Oh, oleh. gantung tangan ya. Gantung. Lah iya ngono ku jenenge. Jenenge apa? hangball. Hangball nduk jenenge. Ngono kok mecicil iki lho. Lah aku kadung muring-muring kok. Jenenge hangball. Nenek bale metu. Heh? Jenenge? Aku rembu wae blas Mas piye? Bal metu kok ora ngerti lho goblok men. Lah bal metu apa jenenge? Ot metu ora ngerti. Outball. Oh ya paham ngono. Aku sithik-sithik. Makane belajar ben paham. Kayak matematika apa kowe iso? Iso, utak-utak komputer. Cul cilik dikongkon sekolah ya malah noprak. Lah selae kok Ketoprak kesenian pendidikan aja dipok tinggalno ben kowe paham ilmu. Ilmu ben ngerti hitung-hitungan kowe iso. iso. Iki tak takoni. Kowe ancen pinter hitung-hitungan. Ya, Ana wong nyopir truk. nyopir truk. Delalah muat sapi 5. Mat sapi 5. Nah, sapine mencolot 3, karek pira? Karek loro. Gobloke. Lho piye le cah iki? Pelajarnya diteliti sik aja angger jawab. Baleni Ana wong nyopir truk. nyopir truk Delalah muat sapi 5. 5. Ya ta? Heeh. Sapine mencolot 3 kari pira? Ya karek loro. Goblok. Lah kok iso goblok Ya iki? utah 5 no. Ya karek loro mau mencolot kok. Lah mencolote ning dhuwur truk iki. Ora ning isor. Nyapa iku jenenge ceblok.
Wong mencelake dhuwur truk nganggur kok. Omongane gak karo mahasiswane ya ngene. Gayamu kowe mahasiswa apa piye? Ya tak bedheki ra. Bedhekana. Lah gayamu nek bedheki aku, lah keling ora kae paham nganti minggat teko Papua gak perkara kalah bedhekan karo aku. Ah kementut semera umum leh. Nyatane ya tenan apa mbok bedheki apa iki mumpung didelok karo keluargane Pake. Ah bedheki ya. Kowe marene nggawa apa? Rene nggawa sepeda motor. Sepeda motor apa mobil? Ya mobil barang wong Mobil aku barang. juga mobil ya tak gawa, motor ya tak gawa. Ngono ya. Iya, Misal ya, misal kowe mlaku nggawa mobil, nyopir. kowe tuman ana wong numpak mobil tek mlaku wong kucluk. Maksudnya digas lho nduk digas. Numpak mobil. Digas. Ya terus. Lah ana wit mau nih ning ngarep Ana wit maune ning ngarepku. Ya. Ya. Lah kuwi mbok tabrak apa leren minggo atret sik piye apa piye? Loh, lah kowe oleh takok piye kok malah bingungno kancane. Malah kowe sing bingungno kok sok. Lah ning ngarep ana wit maune kok aku mbok kena atret sik apa piye? Lah, Apa jablas? lah umpama jablas, Heh? Mbok modarise aku kok sok. Lah jaremu mbok kon jablas piye to sing aku jablas kowe? Kowe jablase apa leren atret rono sik golek dalan sing penak. Ngene lho tak takoni. Piye? Oleh takok kan ngene. Ya, Kowe numpak mobil. Pak mobil. Ning ngarep ana wit mauni. Mauni. Ya ta? Ya. Lah kare aku iku mbok kongkon terus apa balik ya ta? Ya. Lah saiki urusane iku apa? Antarane bablas karo balik. Lah kowe Umpama aku balik, balik. Yo nabrak mauni. balik kok nabrak mauni lho. Hah? Wong atret kok nabrak mauni. Yo ora iso nang. Rene. Dekne malah bingung Rene. ngomong iki. Kowe wis tau dicokot Kakek kula. dulu bal-balan kowe iki kok. Lah kowe sing bingung dhewe kok. Lah wong nakoki kok pertanyaan kok malah bingungno kancane. Lah kok iso? Dut, Dut. iki ndelalah kowe ape tanggapan ketoprak. Kowe ape numpak mobil wektumu wis mepet. Mepet. Nah, ning ngarep ana wit mauni, Ya. dalan kuwi mau. Lah terus kowe piye? Lho, kudune ngono. Lah kowe terus piye kok iso dadak takok? Lah kowe takokmu, lah kowe jablas apa atret? Ngono kok. Oh, Lah kowe terus piye? aku ya terus balik. Balik. Ya, ben aku balik. Balik. Balik, lah terus balik terus kenapa? Ya ora kenapa-napa. Lah iya kok ora kenapa-kenapa. Berarti wite nganggur dene. Kok wite nganggur nek balik ya ora iso. Yo nek aku tak tabrak. Kudune ya ora ngono. Lah aku tak tabrak no. Wit mauni kok. Lho wit maune kok mbok tabrak modar kowe no. Ya ora iso. Lah kok iso? Lah wit mauni sakmene kok. Lagi tukul. Wit mauni lagi tukul, Nduk. Wit maune lagi tukul. Lagi tukul yo tak tabrak, ya ora apa-apa. Kendani. Wit maune lagi tukul. Lagi tukul. Ngomong dong nek lagi tukul. Aku ben paham. Ngomong ora bedhe-bedhekan kok iso. Jenenge kowe saiki nek roh mobil bane pira? Papat, Nek sepeda motor. loro, Nek korek. ora sitok. Korek kok ana bane gobloke lho. Korek kok ana bane. Lah sing diku stres iki enggak. Iku roda. Kudu iso bedakno antarane ban karo roda. Oh, koplak. Ya wis rodo nek. Lah, nek roda lagi Roda. cici. Ya. Nah, ana wong takoki dirungokno aja mencicil tok kowe, Bos. Ya. Jujune kowe ketua, ora ketua tak buak ning rodono nang kowe. Lagi iki ketua kajen blas kok. Mulane kowe wis tak kandhani. Ya. Ta. Sing penting iku kuncine ngerti sing duwe gawe. Ngerti. Ben kowe paham sing duwe gawe sapa. Ayo. Sing duwe gawe. Sing duwe gawe bapake Mas Dika. Jenenge tak untir kaya ngono. Jenenge sing duwe gawe aja pakane Dika. Jenenge Padar. So Mas, Dar. Padato. Mas nggih. Lampok kowe sing ditanggap kok. Ya Pak Darto. Lah sing wedok. Bu Supatmi. Nah, ngantene Mbak Dini. sing lanang Mas Riko. Mas Mustofa tak Mas Mustofa. Riko iki tanggaku kok mbok elak-elakno. Lah iki ora nanggap Oh iya, ya sing penting dongane kanggo Pak Dato sak keluarga. Ya to. didongakno. Muga-muga sak bubare nanggap ketoprak Wahyu Manunggal Ucil Budaya. Tambah ucil budaya kok. Wahyu Manunggal tok kok iso. Ora ono Ucil Budayane to? Gak enek. Oh Wahyu Manunggal tok. Ya ora sawahe tok Wahyu Manunggal.
Ora nganggo tok. Enggak. Oh iya, Wahyu Manunggal ora nganggo tok. Muga-muga. Karek kowe ndut karek kowe wis. Kok nesunan ta kowe? Kowe. Lah kowe isih cilik kok nesunan. Karek dhewe. Upamane dijak jagong kancane kepenak kok nesu. Wong ora usah gampang nesu. Kowe elingno dagelan sing nesu-nesunan ndang mati. Sapa? Nek ora ngono kena penyakit sirup. Sirup matamu ngono. Jenenge stroke. Kok iso sirup kok iso penyakit dirubah-rubah. Penak lho kowe lho pomo stroke. Lah kok iso penak lho lara kok penak. Lho ora percaya jajal. Kowe nek esuk mesti dipanasno awake manget. Nendi-nendi dipondhong, mangan dimboi. Iya. Enak ta? Ya jajal kowe dhewe nek no. Sing jajal kowe dhewe nek no. Pinter tenan cah iki jebule. Ha mulane wong iki acarane ya temantenan. Heeh. Dongane sing penting pokoke Mas nganten Mas Mustofa ki gampang. Gampang. Mas Mustofa iki kuncine ben sing wedok kuwi alhamdulillah manut. Wong wedok ora kono ora kene kuncine gampang. Gampang. Sing penting kebutuhane dicukupi. Wis ngono wae. Nggih. Wong wedok iki kebutuhane iku ora akeh. Kebutuhane gor loro. Pokoke agar kebutuhan loro ki dicukupi, insyaallah wong wedok nurut sayang karo wong lanang. Ngono ya. Lah sing loro iki mau apa? Kebutuhan apa? Siji kebutuhan ekonomi, Loro kebutuhan ekonoan. lah kok ekonoan sing ekonoan iku apa? Tunggal ekonomi lho. Mosok ora paham. Kowe kok Didongakno. kowe kok ngono to Cil saiki main tangan barang. Iya lah suwe rawar. Bayaran mbok ceklang-ceklong ae mbok keprak-kepruki aku lah. Cengklang-cengklong. Maksudnya ekonomi karo ekonoan kuwi lahir karo batin. Lah ada ngono. Lah kowe kan arep di bojo. Ya. Nah, kowe kudune mbok pelajari tenan. Wong wedok mbok kei dhuwit akeh. Ning ben-bengi mbok tinggal metu ngluyur ngopi, biliat, nyodok nganti bojomu ora mbok sodok. Mudeng ta ora kowe? Sing bojo disodok mesti piye iki? Nah, iki. Aku gak mudeng aku urung mudeng. Makane tak warai besok nek omah-omah ben tentrem. Weh, wong wedok mbok kei dhuwit akeh, mbok tinggal ngopi, mbok tinggal biliat nganti ora kober mbok sodok. Kuwi yo tetep nesu. Wong wedok ndi ae ora ketang mbok wenehi dhuwit. Semono uga sak walike. Sawali Wong apa? wedok bendina mbok wori, mbok keloni, angger esuk, angger awan, angger bengi, nek ora tau mbok kayani. Wah, seminggu dibuak kowe. Yo nek aku yo lah wong dekne barang yo iya lho dibuak bojone lho. Mulan, kowe Dibuak bojone perkara ngono dekne. iku ora dibuak. Lah apa nduk? Aku mengundurkan diri secara terhormat. Ngono ya? Oh iya no. Wong awak dhewe wis pengalaman. Pengalaman. Wong wedok ora ketang piye iku swarga nunut neraka ora melok katut. Oh. Lho, kowe seneng kono melu seneng, kowe susah kono tetep karepe kepengin seneng. Bareng seneng ya. Mulane hati-hati. Hati ya. Golek wong wedok sing gemati, kenek dienggo nguripi nganti tuwa, nganti tumekaning Mati. Alhamdulillah. Nah, iki calonmu jarine candi ta? Calonmu? Lah, kowe candi kok sok. Calonmu iki lho main di. Calonmu candi. Jawa Timur. Lah yo ndi? Jawa Timur kan ombo. Ombo. Bojonegoro. Nah, ora apa-apa, sepenting aja bojone wong. Lho seneng kok bojone wong iki lah apa? Lah timbang Bojonegoro? Lah ya Bojonegoro omae. Oh, berarti bojone negara. Maksude iki kabupatene Bojonegoro. Desane ndi? Mosok kabeh mbok ketutno iku lho kok Aku iso. iki takon, kok wedi men to pamane wis seneng tenan apa ora karo bojomu leh? Ya seneng kok. Lah iya jenenge ditakoni ku nek wis tak takono kowe tak hitung Lah apa kok mbok hitung? antarane weton karo wetonmu cocok ora? Sing wedok kae wetonmu apa? Pak Gun kaya dukun saiki, Pak. Wis ah wetone bojomu kae Jumat apa ta? Jumat Kliwon. Ya, Kowe kan Desember. Desember. Pas kuwi. Gini. Wayah metune demit. Pas nek kowe ku wong koclok. Lah kok iso? Lah weton Desember kok iya ae lho. Kok weton Desember? Jumat Kliwon mau lho. Jumat Kliwon lak bojomu. Ya, Kowe Senin, Senin Pon. Senin Pon. Kuwi cocok padha nggawa. Nggo apa? Bojomu nggo bathok kowe nggo peteken. Pas. Padha nggawa jenenge. Berarti
Apik ya? Apik no, Oh, iya, anggere matur nuwun, ana ya. lampu abang ya apik. Matur nuwun, Dut. Sing penting aja dadi manusia silver kowe. Ora. Manusia silver ya tak apuk sisan. Lah wong kowe pamane dijak omong kancamu kaya wong bingung ngene lho. Piye? Wong kuncine wong urip sing penting apa? Sementing bersyukur. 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 Wong nek gelem bersyukur, Nah. sithik nek dirasakno kepiye tetep alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayem. Ayem. Ya toh. Iya. Wong nek ora bersyukur ketoke duwe akeh. Ning ya nek ora syukur ya tetep kurang. Tetep kurang. Iya, mulane kuncine bersyukur. Bersyukur. Dongakno temantene. Yo. Muga-muga anggone omah-omah ndang duweni momongan. Amin. Nek diwenehi lanang muga-muga putra sing saleh. Amin. Nek diwenehi wadon muga-muga putri sing salehah. Semono uga Pak Darto. Pak Darto. Muga-muga diparingi panjang umur. Amin. Rezekine ya barokah ya Amin. lancar. Rezeki ya klebu apa ae ya kesehatan. Kesehatan. Ya toh. Iya. Rezeki duit, rezeki kebahagiaan nyawang keluargane seneng ya ngono. Mulane yuk gawe sing apik kono. Apa kowe kepengin ngekeki temanten apa mbak-mbake mbae? Arep meneh apa kowe? Ngewehi apa? Kok meneh apa maksude lagu? Oh. Pengen apa? Ayo, kok mumpung ana bapake, mbok kei apa? Ayo. Sapa? Duh wong ayu ngono kae. Oh iya. Nah, monggo, monggo. Monggo. Iki ndak-ndake apa kuwi diwenehi anu ae Mas Ucil ya. Apa? Tolak balak utawa tolak sawan. Ya. Ben keluargane Pak Darto diparingi ayem tentrem, ya ta? Nggih. Pinaringan rezeki sing barokah. Amin. Omahe ya aman saka maling. Amin. Ya ta? Saka bencana sirna kabeh. Sirna kabeh. Yo, dindinge Pak, dindinge Pak. Ora ketangko terus diunggahno pepeling. Lek mati. Ana kidung rungakno Cin. Ya, Ndut. Dagelan ya ngene iki ora mau modal salto. Ngono ditenanani nek pengen belajar iki klambi iki tak warisno kowe. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Ning sesuk nek mulai ijol 150. Lah ya, ketawa no. Ha iki ya ngono kok kepengin dagel kok tuku klambi ya wegah lho. Ya wegah kok saka wong Landak kok mbok terok. anake. Oh anake. Baleni Pak, baleni Pak. Ana kidung rumaksa ing wengi teka ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh jim setan datan purun paneluan kang ana wani geni satemah tirta maling adoh datan ana wani guna duduk pan sirna insyaallah kuwi wejangane Njeng Sunan kuwi nek besok
keluargane Pak Darto ya toh karo Mas Mustafa dalah Mbak Dini duwe momongan kok ndelalah rewel jenenge ilmu Jawa wis ora usah dipreksakno ning kono-kono sik ning omah digendhingi kuwi kanggo tolak sawan nek awake panas insyaallah Gusti Allah ngijabahi mari lha iku ilmu Jawa tenan sing penting kaya kowe ya iya mbok rapalno rapali nek ganjil nek ping 3 nek ping 7 ping 7 nah, insyaallah rumah tangga ya ayam tentrem diunggahno pepeleng Pak De ayo pepeleng nah ngemaringan terus nutukno lakon wong lakone isih akeh kok isih dawa ayo ha ayo Ndut menghibur keluargane Bapak Darto nggih dongakno rezekine akeh besone diputu ben iso ngrawuhna ketoprakmu meneh wis wancine padha dielingke wis wancine padha ditindake adzan wis kumandang wayahe sembayang nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama liman waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayakti ngadoke tumindak mungkar magrib lan isak jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama nyomong sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga kuncine sabar lan tawakal pasrah karo sing kuwasa insyaallah Gusti Allah ngejabahi tetep kepenak anggone urip ning alam donya ya wis Cil tak kira cukup ana kurang luwih njaluk pangapura Pak Darto lan sedaya para pamirsa khususnya keluarga besar ya ta iki benderane wis rawuh